Genturi tian Bratasena ngemban dawuh Guru Durna ngupati sungsunging angin kanthi ati kang wening datan panggi kang sinetya bekas pangapupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datan nyandhik wekas Papat guru minulya papan gunung yang sejati binangi senti warusi ngupati sungsunging angin kanthi ati kening datan panggi kang sinetya bekas pangapupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datan nyandhik wekas papat guru minulya papat gunung yang sejati pinangi sakti wolu oh we just JOS wow melek wis melek iki sawang gambiyake kaya ngene lho aku wedi nek bar diudani nek do alum ora
Lah piye nek bar diudani biasane? Bar diudani iku. Biasane ki nek bar diudani ki ibu-ibuke mesti do ngantuk, Ngantuk kan nyeben ya sampean. Neng alhamdulillah ndelalang pas ketoprak wis arep mulai mau. Nggih. Udane terang. Ibuku mertandake rezekine Pak Mundakir. Muga-muga banyu mili dawers kaya udan sing teko ndek wau ya. Amin. Apa guru-guru nganteni adus lah, Cin? Iya kayake ora lho. Salen iya tenan. Ya Allah Mbak Ima ki piye to jane mang dek takok Mbak Aron sik to. Kan ndek mbak ngene kok dadi nganten gak adus pirang dina rong ben. Lho kok opo kok dadi nganten wong aku ora dadi nganten ora tau adus kok. Nggih, kula nuwun sik kemawon nggih. Nggih. Saking dalu alhamdulillah tasih rame wong iki masih jam berapa mulai sore iki mau toprae alhamdulillah iki lakon jare sunane Mbak Ima. Oh nggih. Muga-muga seneng atine. Ayo wayahe awak dhewe menghibur penonton sing hadir. Tamu undangan saking keluarga besar Ibu Siti ugi Pak Mundakir. Dongake pokoke muga-muga panjang umur. Rezekine luwe-luwe usahane sing wedhus. Lancar terus. Amin. Jebule sing disawer wedhus mang. Wedhus? Ora trimo mbane. Ora mbantok to. Nang dugelan mang ya disawer. Wah, dugelan keprok. Kebruke gak ro. Nganti wedhuse dakilan diudan-udanke kae malu. Saake kanyeben Pak wedhuse, Pak. Nggih pokoke Mbak Ima berbahagia sama Mas Ridwan ya. Nanti Mas Ridwan gak duduk berdua. Niku Mbak Ima. Iya Mas Ridwan. Mas Ridwane masa wis kemulan, Mbak. Sik kita digoleki iki. Oke baik pokoknya semoga langgeng sakinah mawaddah warahmah. Apa ini? Merah jambu? Langsung saiki? Pisanan langsung rotok, Mbak. Iki wadah atote langsung ke aku, Mbak. Ben mulai ngono. Ya Allah langsung merah jambu jare Mas Ari. Masuk ngantenin jalur langsung iki loh Mas, terotok-terotok Mas, cinta merah jambu Mas. Mbak Ima senengane gak pemanasan sik ro. Pemanasan Langsung bras iki ro. Sampeyan kita warai kudu halus ya lho Mbak. Ya wes nek sunane kayak gitu langsung diputer aja lali saking Sidawaya Mang Nirmala. Sing Dek siang kesayangan Mbah Basuki malam pertama nduk. Malam terakhir. Aku mah diomongi malam pertama malam pertama. Lah nek malam terakhir kok aku ora iso ketemu karo kowe neh. Oh iya nek iki cintamu lho. Apa sayang? Mas Adi dulu selasinan Mas. Engko dijane sing akeh kok. Iya oke, cus monggo cinta merah jambu Mas Ari. Sumpah gak bodoni kula nganten dhewe. Gak seneng pemanasan iku Mbak langsung bres. Batinku kan ape tak pemanasan wong aku nek pemanasan sekitar 20 menitan kok, Dik. Iya, ngebrese 5 jam. Apa lagi le? Apa le? Lah pemanasan apa iki? Maksudnya pemanasan lagu sing kalem biasanya sak lagu 6 menit 7 menit. Sing iku kayak Lah nek iya betul nek pemanasan 20 menit dak kok 3 lagu kok iso. Apa Pak kok? Selingkuh? Anyep-anyep enak ya iku, Pak. Monggo yuk, cinta merah jambu. Aneh kok Mbak Ima iki. Ayo sing ndek awan udah keduma nyanyi nduk. Yaya. Ayo PSK. Cheers. Woo. Iya yo. Wahyu manggo lontrot-lontrot. Sik. Sing bagian kanoman-kanoman iki mesti.
ya. Piye nek langsung Kandhane kaya piye? langsung kergosan Mbak kan iki engko lagi setengah permen lokro. Lemes ya Dek ya. Tenan, Ro. Aku nek langsung apa ku jenenge langsung ngene ku ya sok-sok ya kesel ngene ku. Kesel kergosan kulino pemanasan ya. Ro. Ya awak dhewe iki pancen kulino nek biasane awan bengi lak pemanasan dulu. dulu. Bojoku nganti gregeten nek aku kesuwen pemanasan ngene ku kok. Maksudnya nyetel lagu bareng iku lho Dek. Aku kan senengku sing alus-alus, Dek bojoku seneng sing jajing oe-oe kok. Jadi gak sabar ngono ya. Gak sabar. Keting aku ngene ku ya. Mas dilanjut saja nggih. Neng sebelum itu aja lalu disapa-sapa kanca-kancamu yang hadir. Saking dolokan, saking lasem. Ndok London, Sukorejo, Is. Nah, ingkang saking Siber. Kunir, Sidowaya, Pamotan, Dolokan, Badek, terus ngendi ya? Lambangan, Lambangan, Karangsari. Pokoknya STK mawon nggih sing hadir. Selamat malam. Pol Bayem. Ya monggo dilanjut wonten Nirmala Mas Ari. Malah disulai Rafatare aku. Rafatare. Aku ndak mau padakno kodok. Kan itu senenganmu toh. Bengi-bengi barudan kok nggawa sula kaya ape nyolok kodok wae. Kira-kira Rom. Ya, Monggo. Mbak Mantan saking Kuningan terus Mbak Nunu. Bahasa gampang. Hadir? Oh, oke. Bosnya tempe saking Siman. Saking Lasem Mas Gondrong CS. Terima kasih. Nalika netra ketemu rasa adem ning nala ora krasa kasenggo asih minangka sulit denang lirik ngusaka perih. Mas prasaja ora nali siji ukuran aku kembang kangen jimat jajama tanpa rasa
Ora masalah. Mas ya sik kok asam aurat nanging nek wis rezeki kaya ngene iki wis semari kabeh. Mari kabeh hilang asame. Bos-bosku sida waya, bos plastik, bos tempe, bos-bosku kabeh pokoke muga-muga hantine luwih akeh usahane Amin. ngandar terus sisane ndongakno. Iya, Ro. Nek apa ku jenenge balekno liwat saweran ya ora mungkin. Gak mungkin ya kene golek kok ya. Wong kene padha golek-golek kaya Pak Babin mau lah ya kok Pak Babin kok kesusu ki mah piye ya, Nggih, Cin? Pak. Dereng nyuwun lagu kok kesusu. Kok nyuwun lagu? Gak, Ro. Lho kan sedih omah, Nduk. Ya, niki saking Pak Mundakir mboten ngersake tembang, Pak. Mang nganggo hem, Dik. Wis Dik tak loro Ndi, ndek Ro? awan Ndi, Ro? kaosan nah bengi iki mau sing ganteng nggo hem rupanya apa Mang ya aku kok lali Ndi, ya. ndi? Pak Mundakir ndi ya, Mang ya? Kene lho. Ning ndi, Mang? Iku laram guri. Tenan nah kandhane saking wirenge ra ketok kok. Lah piye? Iya, Pak cilik marai kok. Maksudnya aku iki kan wong paling jujur sedunia, Ci. Mboten ngersake tembang Pak Mundakir. Mboten sah nggih. Nyawer mawon nggih, Pak nggih. Ha cocok. Pokoknya atine wis seneng wis kelakon nyawer wedhus loro. Nggih, Mas Josis, Pak. Ya dilanjut permintaannya wonten kesayangan Mas Hari. Coba kene ekstra nyanyi ya. Eksa. Dek Nur Black ya yang minta lo ya. Iya, dari Oh. Tuban. Soko Tuban kono kecamatannya dia aku kok lupa ya. Bukan Kenduruan. Bancar. Ya sing puyane nyawer kowe iki balane brokoli kuwi. Monggo. Yang lagi di Tuban, selamat malam Nurbek. Hey. Kesayangan
suka kamu ya Iya, sayang. kemremes. Kowe nek roh Branda kok seneng ngono gini, kok rumah sama kemremes nek aku kok beda ya, Mari Cin. awet nom, Ron. Parewet no. Iya. Walah layak kok aku saiki dadi tuwa. Lah gini kan gak seneng brandong toh? Sing tak seneng kan sing tuwa-tuwa. Oh, sing mogol-mogol ngono kok. Kok mogel wae Ibu Yupi Oh kok iya, iso. soalnya sing wis tua-tua. Iya betul, sing tuwa wis waneng wakih ngono kuwi. Ondo. Enom ae Rom, tenagane jek kuat Rom. Tenagane wis kuat. Iya. Ora masalah tua-tua lah. Aku tak tua pil ku. Kang Mas, sampun nggih punya kesayangan yang dari Tuban Nurble. Ya, Nur. Ini ada tambahan permintaan atau tidak niki? Cuma dari Cahyos ya? Mangga lah Mas, ayo. Dalam. Oh, sing nyamber masih punya Lilo. Ya. Bariki ya, aku tak ngaturi Pak Ko iku nganu selingkuh. Nggih. Ya, monggo. Ya selingkuh sayang. Ada yang bisa selingkuh? Bisa Gak iso, semua. gak iso Rom, gak iso. Gak tau selingkuh aku. Aja salaman Udah bro, aja sumpah-sumpah. Asik. Baro, benih tambah Iza. Malah senampane nek ngono, Mas. Aku senampane sing tua-tua kok. Ya, monggo, ada selingkuh. Sekali-sekali selingkuh ya. Pokoknya gak tau gak deh. Ketoknya apa ya? Orang aku tak takut. Yo yang pingin Mas
Desa selingkuh kok ora elek sayang. Selingkuh adalah selingan yang indah. Tapi keluarga kita tetap utuh, ya Utuh, Mas ya. iya. Jadi dilakukan tidak apa-apa, yang penting keluarga tetap utuh. Tetap utuh. Yang penting jangan tidak seperti yang tadi viral di FYP Iya kalian. jangan. Rumah menjadi korban Iya nah. keganasan. Oh, sombong ya. Iya ijen dong dok. Ijen dok. Gak mas. Paling kok nak ameh bar mas aja Jangan tak wene. lama-lama. Yang bergo iki kan mau kan ono cinta dan dilema bareng. Ada apa mang yo? Malam terakhir. Tak Terus tunggu. masih ada Lilo tak tunggu. Tunggu Jangan. lama. Oke ya. Kak situ, apa mau coba puisi kak situ ditabuh ya Puisi kak yang situ. viral mang lah gara-gara. Ya mas lagunya ada Lilo nggih. Coba kita bernyanyi bersama bidu wanita yang sangat Viral. malam hari ini. Kok viral? Malam cantik banget malam ini. Ya monggo. Cus. Ya cus. Ayo empat. Empat tak?
Maulana ya Maulana. Tas pacarmu. Lu bapake sing sabar-sabar Mang di manggone entos kok cucuk wis ilang Mang. Mbak Wandi. Tak tak tutuk wae. Mirip Mbak Wandi berondong tua lho. Ron. Lah nang iki mau dudu Mbak Wandi, neng mirip Mbak Wandi branding tua. Matur suwun nggih Pak nggih. Masih juga makasih lagunya sudah diputer. Kayak cek ono sing dicekeli kayak kok ora tindang Ayo disawerno ya, Mas, Cik. nanti sawerno. Kalau saya bagian kanan kalau kanan. Masih ada satu. Oh, gelandang. Bapaknya nyon gelandangan. Nggih, Pak E. Oh iya, ya kita ngano Mas bermain ojajing wewe kita kok mang kalem dulu ya. Iya. Ada malam terakhir ya. Saking Mbak Basuki menikah teman-teman kula aturi Mbak. Jadi ojajing wewe Mbak.